wis ndungkap pitung ketiga nang pinggir kenangan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lar tersing ati senadyan kaya nopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring ilang pasti kita sadar mau neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esemu cahayu gawe sedih ing atiku senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring ilang pasti kita sadar mau nglampahi neng pinggiring bengawan wayah sore sansaya kelingan kawan-kawan esemu cahayu gawe sedih ing atiku senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti